proses ngumbah telo. Arep kawan didang. Iki tak kirain Prosesnya wis resik ini. Langsung didang, bet. Sambelnya bawang, wis. Kena obat lambung. Proses mencuci telo. Ngarani bohong. minyak. Minyak ya apa to? Minyak iki gosek. Nah. Terus sampeyan sungguhan Aten. menu makan malam bingung Apa sih mau potong dulu? golek sing dalan mudah ya iki Ya macam jebol kita udang telo ramen itu kan. waduh ae sini wah ya Allah pijan lambung mah minggat iki wis Sing bener obat luwe. Sing bener obat luwe. proses pengedangan Memang wacana nek lombok goreng mau pas ya, Bro. Tambah lah ini. Apa nih? Sambel. Oke, oke mau. Tambah iku lho. prosesnya didang lho bila aja tutupi tak men Kami lombok harus bukan. didang dulu bola ya Ini tambah aku mentor telone. di prosesnya penyambelan mesti ada proses penyambelan bola lah ini wiahe apa wi izin wi Mas aku lah. izin Koyo biji nih. sambel yang telone rong batang mangan sambel tok Ini sambel itu wis enak, urung telone. mangan karo kulite dipangan yang sambel telong dong biasa kita Woe sarwa telo iki ya sego telo tiwul dengan tiwul wis Bacang. los sambel ngono pangan tiwul April ku acang. Jan. Jos lek telone urung mateng bola telone bola sik sabar tiwul dhisik tiwul kae Mulai panganan lek mujon dulu. Iki karak udah ada. Pujonan dulu. kelangenane tiwul karo sambel jan wis ndak aturan Buat kehidupan yang baru barang cepet kami. liyane garek ngenteni telone bola iki sik urung mateng telone Neng ndi we? jaga akeh ngemules Diri cekel aja wetek. Senengamu. Oh, sekolah iki. Nah. Wah, sambel enak. ayo ngono sambel enak Dari diwa sambel pedes-pedes. Ya wis. bar telone mateng sambel diganyang yo Pedes sambel. Yo. Bah, kok pahit. Wah, ya ini makan malam Yo. Ngene. Korban no. Prune pecah kon, inti tenan. Prune. Jangget tak prune. Apa wedes wi? Ah, rasa api rawat dosa. Padha. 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 Setoran. Kayak kok bisa turun. Yo ale ya kuwi. jan kemedul bola Kalau ini yang tidak main sambel sama. Soang. keleng mulas. keleng Matangnya. prei sambel keleng ya Dia wani nih kalau nyara sambel saya kiri-kiri bisa. Mau cuti, ngomongnya. Cuti. Sambel. Telone terakhir iki mbok Kalau ram ini tidak mungkin sirip titik video kelak-kelak neng ana sambel lagi ono tutup ana sambel Tahu.
Wah, Telo anu iki, telo ketan bola. salah. Lore jati keplak ya. Telo gadung. Tenggon mendem. Nangkan. Telo gadung. Pickup. Bolo mah telo gadung lo. Ben padha desa. Kayak kon dindi. Ron iki teko kabeh. Oh, ora gendang das-das kono. Toten 200 jarang lho, Bro. 500 700. Adone berita mau. Aku udah menang kel. Biasa kok. Aku 200 sampai 600. Jorone iki. Rone me adoh jeneng jorone adoh kok. Enggak. Sangat lagi Sik medul. banyak di kulkas toh sih ya. Iya sik medul. Bang weduk jangan pinter nyebel ini. Sampai kena paku ya, Ron. Ya wis sak Omong itu kena lalang anu. Wis sak jebol-jebolmu lho Pak Gante lo beritane pakai enak. Gitu. Enak. Gurih. Sing gak gurih iki pagi. Hah? Iya. Kayu. Piyoyot wae. Tapi lihat iki wis ganyo ora anu telo iki tanduran rezeki biyen nek. Iya, wih. Sing nomor nang isine ya. Sak enake teko lor kayu iki diwang. Yo apa lho telo pendai iki nom. Sungge kere-kere. Nom enak. Telo pendak. Budi barang nyapo matane ndak ini. Rewang kembar mayang. Di Kembar Maya kok setahun lho. Kajuk pagrik. Kat sesuk. Mulane aku ndak ngalorno iki mergo rene kat sore. Pas sing sore dhewe paling. No, SMS Reni. Iki kowe sore dhewe. Wis SMS-an ngendi, yo delok wedhus Kang Wan manak lanang kabeh ngono. Aku rono bae rong rono. Udah aku cok pomi, cok anu sok enek. Bayu. Dik. Enek melon telu e ciri-ciri sing gedhe ra golek ndak temu. Durung ngono. Paling tak kon tuku. Apa arep Menune telo gadung. Kok panganane Telo gadung. Ayo paken. Peno blak ijo. Apa ayo. Gua. Angun. Tekan nyokot teku apa dan gua. Eleh Enak. Apa? Sekarang sampeyan enak iki ya, Ron. Ngali untu ya. Heeh. Beh, Terus keling saiki sampun pakin karo sambel. Jadi mulus wetenge nang sambel Sampe tak kepyak uyah lho. Enak. Enak. Kok lanat. kuliah lahir telo. Karo jiki ngomong kan. Apa to? Kenapa ndut? Ayo bau. Ai bol. Telo putih loh. Yo kita kon ndut tai. Ditore sambel dhisik. Sambalane kan dodong lho sambel mateng. Sambel nganu kae telone sedut. Sambel ditokne. Ya iya, sambel ya. Wah, enak telone jan gurih. Kalau iwak wedhus gurih iki ya Wah, pagi. enak tenan. Iwak wedhus malah ra mangan. Nah, iki kembang cicing. Aku ora dolan. Mambut tok umur-umuran ta. Weh, aku ini telung dino mumet aku. Wah, aku ora Nyeliliti untuk gatel pagel kundak umum. Mata nih tabel ini dia ngepel ndak arene anu asline pekoh tadi. Pekoh. Lah kabel yang apa yang tek. Tak sedang los. Paling ndak niki. Keling ra apa-apa. Keling cek Ngene breng. ya. Mau karo iwak mal. Kan tata ngene ya. Kok ben dipan dhisik, tata iki kok turane keling. dipan keling ngono. Keling mecane caca. Arti pulo boleh. Arek iki keramas. Keramas. Entar tabel ngame ae trodok. Luwe ya. Aku jarang cek umran. Kamu jane Ya wis kuwasa. bolo. Maju cek sedino Mangan telo sik. Dipun tak piring. Tombol remah.
Balik kuwi magrib lah makan pitik karo iki. Lah sambil mateng udah mak ini enak dibeli tepak. Iki